ta? Ngok. Ngok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi Bosok telane karo gapleke ngono. Mekano udan deres. Padha bosok-bosok. Tambene kok bayar piye? Ya alhamdulillah telaku wis dibetot. Telane dikau urung dibetot. Teko dikau teko urung ya. Karo masuk kabeh buta telane ya rong payu. Ana mau stres, moro gapleke gudanang Aku alhamdulillah gaplekku jek wujud telo urung klengkeng. Urung klengkeng. Sedenge peteng lagi. Tapi kan nek jek wujud telo kan gak masalah. Lah timbang gone wong sing 5 dina 6 dina. Ya Allah, engko paring udan sing deres 5 dina. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek udan ndang gecek nggon aku kan wis telane reneng. Lah timbang gonamu jek utuh. Los aku jadi tanduran los ya. Tanduran pakan edo ya, Kak? Yo. Alah. Waduh, saya seneng telane kan wis gak eneng kan aku. Ora ene. Kuwi apa to, Bos? Kilo. Oh iya. Lali aku bos dhewe paket asem. Paralon. Kak juga anu, Kak? Kak. Saya bisa ana bos, tak. Kira apa? Bibit sing anu ndek iki. Telek. Dari Mas Husen. Gedang ungu lah, gedang apa? Iya kita tenan iki. Gaya muka kak kudungan kau wong edian nek di rumah kudungan. Lah terus dikaedan nek lagi. Dhuwitmu pira karo baca wong? Oke, Bos. Saya dia pengen duit. Goro-goro tak kena manuk malah manuk. Bingung malah. Krang-krang kok wedhus no. Kowe apa wae nek manukmu utangi ya dijenodus kan. Oh nek kira ngono wae piye? Ya iya. Mbah nek ngono wae tok lah. Ya Apa ta mbok inceng iki? Godhonge garing Lali aku dikirim bibit iki lho. Taek. Ya apa to kasing iki? Anu diwaca sik kawe pengirime. Pengirime ya. Gak genah, Bos. Ngirim gak genah piye to? Wis gak gendang kowe lho Kak. Ora pengen ganti, Pak. Jon. Bibit pisang, Bos. Oh iki lho. Alah brodoli. Bibit pisang, Bos. Tapi gak apa-apa sing urip iki. Iki gedang rupane biru. Neng di dalam marndur. Boleh tanggane di, Bos. Kono lho. Kono lho. Ojo kene. Kono lho ora kono lho. Dewi. Kuwi lho rambutan lho wi. Wi. Iki lho, Bu, semene-mene. Iki lho rambutane wis klengkeng. Wah, lha klengkeng. Rambutane langsung. Urip. Lha kae ya urip e. Iya. Heeh. Pete langsung trubus. Oh, lha wi pete ya? Langsung trubus wi. Delok ta rasa rene. Upas wi trubus. Kosok. Mbah Bos. Kene ya. Lha kok kabeh. Lah endi to? Lho, Bos, pete ngene, Bos. Apa wae tak demek langsung urip. Ya to, percaya apa ora? Nek Jopo wi Jopone nandur. Coba metel. Jopo nandur Ibu Pertiwi, Bapak Ya jare kono. Nunggu tandur ndi? Jajal nek nandur dikat delok bareng esuk ora langsung garing wete. Kono langsung. Jajal ya? Yo, ndang. Kandur ndi ya? Iya, kono ora apa-apa, ndang. Kene ya. Ojo idek men kelet-lete. Engko wedi kok nyetar. Benan wong penak. Diaper ngono. Benan wong penak kok malah nyari ra penak. Wes. Japane seka wis to ka. Lha wis manggantung madhep ning dhuwur lho. Lah ndi? Wene gantung madhep rono, mana ini banyu. Oh alah yo berapa gawe. Roti wengko Mas. Wis dari semua. Iki rasane jiko, Bro. Rasane jiko. Jiko teblak. Nah.
Itu kurang jeruk. Nggak langsung kudanan. Iki jeron, Mas. Ojo samono kurang jeruk itu ya. Oh. Ya ora. oh. Malah iki wates Wes ka, kene ngono kok ae. samene. Wingi kare bayi kesentar banyu minggu mbrongkat. Kuwi duduk nih. Siti. Enak pendem. Ya, amun lho. Kesangi pada semprongan. Bener. Enak pendem. Ngawur. Rambut Japan ini kan anjir ngawur ini digawe. Iki lagi jeruk apa ta kene? Kuwi jeruk tunggal ngarep kae, wis jeneng gua. Kudu nek tunggal ngarepe. Mas nandur ki sapa to? Pekaranganku piye ki sampean karangane berarti aku dadi bos buah ki. Nyanyi laskar buah ki berarti. Ora ki tandur endi? Kono lah ngisor. Kayak porang delok ta kayak porangku, tak doi. Apa orang bongko ya. Delok to rene to. Tak brungkatno porangku. Wegah. Wegah ki arep tak jegol ana sing anu kok. Kuwi kuner wi. Ki porang ki sampe gede nih. Kok bos, porang kok delan ki. Metu monte ya. Iki lho. Penanam porang ki porangnya sampe gede nih iki lho. Iku. Orang sitok ya. Sita ngawur sarana ki porang nyel ki. Halah mau bature adol ya orang pernah adol. Wis anu apa? Wis metu principane iki. Wong nyatane angger baktore adol ya orang pernah. Lha wong ki trah sebenarnya lagi lomba sing gede-gede nang porang ya. Iki porang nyel buah sarana ki. Apa sing kira lomba? Apa ana sing dhuwur piye porang sak ngono kuwi. Kita balik non meh. Oke, baik. Lah kedengar petandur nanti. Kayak kono. Ngrusoi lombok iyung to ya. Sedeng porang gone iki. Lho, bos porang, petani porang aku iki yang. Iki wakeh lho porang. Kalau tet. Kayak kono ya. Di Ini apa? Pantoro lho. Gobak. Oh, idek men karo anu wae jarake. Karo pelem karo nongko. Wis trapene dak. Di aku ki ning kene iki kudu hati-hati iki porangnya. Kabelnya wis urip. Cuman kira nyengkarno. Baik. Wis engko kudanan nang kok soresan. Gegele piye ta? Tiba ditandurin kene engko gedang endi. Ya ben no. Ditandurin petet, iki gedang pot mumbu. Lah gambare nek ngirimi Mas Husen kaya apa? Dhuwur e, samene-mene wae. Ngene sengkenene ae. Aku terima kasih buat Mas Susan, semoga berkah barokah lancar. Amin. Amin. Oke, lihat Bos. Anu kene Kak. Ngok. Ngok. Bajingan iki bojoku ki ya. Anu, telepon grup iki padahal gak aku sing ngorok. Sopo sing ora kowe? Sumpah. Sumpah. Mbak. Lewat terus ngene tek Kak. Mas Jono nanti, Mbak.
Ya sih, langsung tak pesan suara pas. Delok kan dia kan. Ngok. Ngok. Ora kuwi. Kok belum download nang YouTube, delok di. Ora jere. Ora. Ndi to? Antar. Kok kebo iki piye to? Cok. Iki kok YouTube download YouTube. Lho, Jere. tenan kok YouTube. Mana sih itu blegar. Iso ngrok. Kok aku ora pernah ora ngono kuwi. Enggak pernah. Terus menawa apa we kono we ngipi petok Mbak Cici ngene. Piye? Sumpah lah aku lho yo roro ku lho KTP. Kok iso lho. Aku lho lagi ro suarane tok karo KTP tok sumpah. Kok iso? Nah wis tan. Weh, tak juwet kok. Basane nang ngluwindir nang. Kembali lagi. Loh. Mentangku. Sumpah aku muni ngono. Iya. Wong turu kan. Sampeyan video, Mbak. Oh, Kembali ning ndi terus kembali ngiler. Wong turu. tenan aku nek awakku lagi gak enak maksudnya kaya kudu lorono mesti ngipi kuwi kerambiangan. Ngipi Lah terus kembali lagi ning. Ini paling ngonten, kayak kembali lagi. ya kuwi kan mesti denane pas poli karo. Poli. Terus tak kirim. Oh, malah ngirimi fotone Saini. Malah Saini. Kayak sumpah aku kayak ngorok ngono kayak. Lah, halah lho aku ke wani betulan pental ya. Ayo, sumpah. Nek kok YouTube gak ngono wi. Oh, kok YouTube ora ngono. Rupane kuning. Pokoknya pesan suara langsung tet. Lah kan golek kowe langsung tak ya sih langsung tet pesan suara. Tak wedakno lambemu. Pas mlongo sujune ora tak video. Soalnya kamare kan rada gak Kuwi video ngono kan aku roh petang kok. Kowe lah guyu wis ngempet guyu teng loro ya. Alasan lah kuwi. Alasan ya kapan-kapan tak ngono tak video. Wong ngoro lagi mengakui. Kita nak balas kan. Kono nek ngorok itu ndak rasakno we. Kono ngorok malah lu banter kok. Ke status. To. Satu kena terus kan ambilin gue. Akhirnya ada balas gitu. Ada. Oh, elek. Sumpah nek turumu gak ngono. Aku lo kesel ngingkapno lambimu nek wis turu. Ora, aku kadang hari posisi wae ngene. Opo lho. Sumpah, Ayo. tahu di video tet ki apa? Turun. Kowe, aku tentang sama kan apa to? Kono nek turu pas ini kan gak nek selambune ya nek selambune gak apa-apa. Kan nek gak nek selambune. Kan bahaya. Coba cek di blok ya pas. Blok apa jagani apa ayo ngamuk lho to. Wes. Nang pas Tuku pendal. ngene. Cok ngono. Muni lagi ciat yang wetenge to. Bahaya. Aku nek kono turu gak tau jarak, kono jarak terus. Lho gitu. Terus kan golek kowe arep dijak grup yo. Oh iya, terus yang ngajak grup ya. Ya tak video ngoro. Apa? Ora iki lho. Nah. Angkat. Yo ki piye to? Elek ngerti ki. Nek Ora wis masak pronto dulu. rumah samu lo. Aku jam 5 mateng. Nama jan koti anu kalau jenenge. Tiskar. Ayo. Oke bos, jadi ngono aku terima kasih buat Mas Husain, semoga sehat selalu lancar rezekinya. Jadi kalian akhirnya pakai ini, sekian dan terima kasih. Ikuti terus YouTube-ku bos. Jadi salam asa, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.